Lalajengaken monggo Mas. Saged jumbuhaken wedaling pasugatan lelipur foto keluarga lan sanes-sanesipun. Foto leres boten nggih? Napa sing leres? Petik citra. Citra iku gambar, petik iku dipethiki, methiki gambar nggih. Nah menika sampun dialek pundi ngaten nggih ampun dipun saruwe. Mosok njengakno ngono kok iku, aku kok malah ora pati anu nek ngono dijengakno ngono iku. Nggih nika. Ingkang baken ampun napa nika? Napa niki? Tedak sungging. Monggo tamu kinurmat Mbah Nur Hadi kula dherekaken tedak sungging kalian panganten. Nah, ampun nggih nika. Lajeng nah, pasugatan niku nggih perlu sanget. Wonten ingkang nyuwun pirsa, Pak meniki dipun daleke sugatan jam pinten. Ngaten kemawon. Uger mangke sak saminipun ngaji waosan ayat suci Al-Qur'an niku dipun wedalaken. Ampun sembarang dengah, mun sembarang ngoten mawon kok. Jaman sakniki niku nek kesuwen nggih ditinggal mbayu tamu ampun ngoten. Tetep tatanan dipun aturaken. Nggih, sak boten-boten mangke sak sampunipun waosan ayat suci. Ingkang leres nggih sak sampunipun abdi nikah kinten-kinten 3 menit malih. Oh, ngaten-ngaten nggih. Ugi panjenengan nginipun napa nika? Ngendika saged wibawa. Nggih nek pas guyon ya guyon, nek wibawa nggih wibawa. Nggih, napa nika? Dipun gatosaken. Lajeng napa nika? Mencetha nika nggih. Foto lelipur lajeng pasugatan dipun tata sedayanipun. Nggih, nek wonten donga kok tata caranipun kok daringipun prasmanan nggih dipun aturi donga saking Pak Yai mangke saderengipun dahar. Kok upami mboten kersa, ampun ah. Mangke nek berdahar badhe kondur didongani. Leres ning mboten sae. Awit menapa? Prasmanan nika mboten saged sareng. Mangke ingkang donga nggih kantun 6 sing ngantuk 5. Nggih. Sing ngamin kantun tiyang setunggal. Nah menika tembungipun nggih, ngaten nggih. Saderengipun tata dahar katuraken monggo menika mumpung tasih ngempal lenggah kanthi jenjem kula dherekaken manunggu puja Hastungkara Brata. Kan mboten mudengan niku ndongaaken penganten. Kersa nggih ndongaaken penganten Ibu, Bapak purun sing wonten sing mboten purun. Kersa nggih lenggah rumiyin ndongaaken pengantenipun. Kersa nggih Bapak, Ibu nggih. Interupsi mboten saged kedah dharmi nonton sing ngoten ngeten-ngeten. Mboten wonten. Nggih. Nah, nembe diaturi donga rampung nembe dahar. Menawi dipun kados rumiyin donga niku mesti donga panutup. Sak mangke mboten uman. Makmum. Nggih niku wau tamunipun gang 100 kantos 6 jak donga sing ngantuk isih 5. Nah nika nggih. Ngaten niku nggih butuh pamprayogi saking pambiwara. Nika menawi saking permadani mesti kathah napa nika. Ning mboten kathah akal-akal nggih Bapak gitu nggih. Kathah pamprayoginipun. Lajeng ingkang paling baku menika mawat. Napa menika? Ngentasi karya wiwit saking purwa madya wasana kanthi wetah. Wonten ingkang boten wetah. Wonten dipucuki terus tinggal nimbal. Wonten ngoten niku.
Wonten Mbak Yanti mohon sering dipun tilar kok. Dipucuki. Lah, menawi kepeksa ngaten nggih ngendika. Ya, kula janipun dinten menika mboten saged awit sampun pikantuk sekawan panggenan. Ngriki wonten Ngrobok, sekedap mangke jam 12 wonten Persoda. Jam 1 wonten Bringin, jam 3 mangke wonten Kawedanan Juwono. Nika pramila menika sampun saguyub kalih kakagungan kersa. Sudah kesepakatan. Nah, ngaten nggih. Pramila menika monggo kersa nampi kanthi luwes kemawon awit ingkang dados wakil kula menika iki sami kemawon pambiwara ingkang dugdeng samaladeng jaduk bleguduk ora tedas papak paloning pandi sisaning gurindo tinatah mendet jinara menter menika Bapak Solikul Hadi. Ngatane Pak Solikul pundi? Oh, nate kula ken klajengke wonten Ngrobok. Wong kula pun mboten sagah. Nek Pak Naib beda mboten saged, nggih saged ta Pak Naib. Mboten saged pun telas mboten saged. Ngeten kula warai sing digawe wong enom, nggih. Mangke jenengan jam 8, jenengan jam 6 kan ijab. Wah, ndak isuk Pak. Lah pripun butuhe jenengan dinane niku kok. Kudune dina niku srine. Nggih, cobi mangke tak. Nah, ning kula mboten saged mangke jam 12 sampun wonten Persoda Juwono. Lho, lak kacau mboten wonten wakilipun kula. Mbah niku dugdeng samaladeng jaduk bleguduk ora tedas papak paloning pandi sisaning gurindo tinatah mendat jinara menter. Pirsa tegesipun. Blas, santek guyu. Jaduk wong ampuh, ora tedas papak paloning pandi digudhek karo palune pandi ora gepeng. Tinadah mendah ditatah iku ora bendal. Jinara menter. Jarane napa jara? Jarane ku dibur ngene ora tedas. Dak wong ampuhan niku. Pak Solikul nggih, Mbak. Mangke jenengan nyuwun pirsa nggih, Pak. Nggih, Pak, nate kan dados gantos Pak Yoto wonten Ngrobok ngoten nggih. Nah, nggih. Nek mboten ngaku mangke jenengan ancam nggih. Ora, kapan orang ngaku titenono ngoten nggih. Awas. Ngaten nggih. Saestu menika. Lah niku nggih dipun tembungaken menawi mboten mangke kathah ingkang ngeten. Alah panatacara iku nek bareng mblayu cacak mblayu tekan kono mblayu kono. Ngaten. Nika nggih caranipun wonten nika. Mboten ngakali. Nggih. Kula lajengaken ngentasi karya wiwit saking para Madyawasana kanthi wetah. Nggih, utuh nenging napa niku? Sampun klaturaken nggih. Tata cara napa nika? Lung tinampen ingkang pasrah ngendika. Tapi anggenipun Mas Tani nggih. Ngeten. Tata cara lung tinampen babar sedaya pasrah saking risang pisan dipun sarirani Bapak Subawi MPD. Jumenengipun kaapit sapa pane? Nah, pisan nggih. Pisan Sarimbit. Nggih. Monggo kula dherekaken jumeneng wonten ing papan napa niku? Medar Sabdo. Nek sing nampa nggone nggih ajeg niku ning jengine beda. Kula dherekaken jumeneng wonten ing papan tanggap Sabdo. Dadi niku Medar Sabdo menyampaikan maksud sing mriki nanggapi. Mula nggone iki padha nggone niki nek dienggo sing kono jengene Sasana Medar Sabdo. Kondur mriki majeng naminipun Sasana Tanggap Sabdo. Nika nggih. Menawi mriku nembe ngendika ampun dipun tilar. Pak sampun kula aturake nggih. Sampun nggih, ampun dipun tilar. Mangke meniki sampun purna rampung. Panjenengan kita tetep siaga menika mawat. Kedah tatak tangguh tanggon prapteng ngendon. Napa nika? Kedah awatak tatak tangguh tanggon prapteng ngendon. Tangguh. Ndeteki tanggon ora bakal miyur. Prapteng nganti tekan ngendon nganti pungkasan, nganti tekan titik purna. Nah, nggih ampun napa nika? Ampun cak cek
Upamiya kados kala wau nggih kedah ngendika. Gantosipun nggih kedah ingkang dipun ndel. Ngaten. Nika nggih, dumugi sak mangke sinten ingkang badhe paring panyarwi ndut pirsa? Wonten? Oh nggih, monggo mik, monggo. Nggih. Monggo. Cetha sampun mireng nggih. Sampun midhanget nggih. Oh dereng. Monggo. Oh dereng ngendi kok sampun midhanget. Monggo nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun pirsa saupami wonten kalih job tegesipun diaturi dados pambiwara sekaligus dados qori, amrih saenipun ngayahi setunggal mawon napa dipun ayahi sedanten? Nggih. Sampun menika. Nggih nuwun sampun. Oh nggih. Monggo. Menawi sampun pambiwara wonten pados qori nggih maos ayat suci Al-Qur'an nggih. Nggih leres. Kok nggih pambiwaranipun malih. Lho tasih malih ingkang panampi mboten wonten pareng napa mboten. Nek sing apike nggih wonten manah nika klebetipun. Nek cara kula nggih menika kula tampi sedaya. Sedaya niku. Nek perlu mangke ngantos napa niku ngresiki panggenan isah-isah mboten wonten siap. Ngaten teng basa ati nggih dipun cakep sedaya nggih monggo, eling kancane nggih monggo. Eling kancane nggih monggo. Nggih. Terus pundi menika? Dipun tampi sedaya nggih mboten menapa-menapa. Nggih, mboten menapa. Nek kira-kira niku kepengin napa niku? Kancane SPP lunas, Mbak. Oh nggih. Wah ngece niki. Kados kula rumiyin dik nalika pados SPP nggih ngaten nggih. Pelayon ngalor ngidul. Nggih, menika dos pundi mboten wonten aturanipun nika. Logika saged dipun tampi sedaya ning gone etika menika pantes menapa mboten panjenengan piyambak. Nek kira-kira pantes dicakap kabeh nggih, mboten menapa-menapa. Nggih. Angge alik engko sing panata cara jenengan, engko sing qori nggih jenengan. Lah ku kabeh nggih alik sakniki wis napa-napa larang, jenengan kula sambat kok. Gratis lek niki. Nek kinten-kinten ngoten niku sanggupe sami mboten. Mpun alik nyuwun pinten-pinten kula purun. Kinten-kinten Nah menika monggo nika. Kula nggih asring ngaten nggih. Napa nika? Pambiwara lajeng nampi. Lho malah sing rumiyin niku dereng wonten do mabuk-mabukan niku malah ngeten kok. Mpun Pak. Mangke pisanan ketalit untuk ngeneng. Iki sami-sami benten-dinten. Mangke nggih Pak. Wis sing persaudara juwaratan 80-an 90-an niku. Jenengan panata cara. Mangke nyuwun jenengan ingkang wakil kula. Sanes wekdal mara malih pisane, Pak mangke jenengan ingkang nampi nggih. Lho kula sampun dipun dawuhi, alah ngeten mawon mangke ngeten nah. Mangke menika kula wau sambutan saking pisan monggo. Nah, terus jangan mandap, wah lek aku rak Sri Mulat aku rak kena pelanggaran kalau Sri Mulat niku. Estenipun terus pundi? Nggih kula sanggupi nanging ngeten batas kula. Kono kok ada sibuk ndak gatekno karo aku. Dadi pambiwara tak karo mlaku-mlaku barang ngene. Jebul kula rangkep sedaya. Sedaya makili kono ya makili kene. Ngaten. Biasanipun nggih jumeneng sedaya menika monggo lenggah kemawon wonten palangganipun piyambak-piyambak.
Terus kula ngomong sedherek, renipun menika mangke tasih wonten ingkang dipun rantos, nggih menika Mas Didi Kempot. Mila mboten dangu anggen kula matur. Wah, sip ngoten malah kula entuk bola pirang-pirang niku. Nggih. Ngono kon sing takok amplope piye? Amplope nggih urusan yang ngriko sing ngundang ngriko nggih aweh ngriki nggih aweh sami. Nika. Ngaten nggih. Matur suwun Bapak. Saged nggih saged ning teng rasanipun piyambak. Ngaten. Kula nggih asring ngaten nika, asring. Ngaten. Wonten malih? Wonten nggih? Sampun nggih? Dumugi menika panjenengan cepeng nggih. Mawat Saptama menika. Wiwit saking jumeneng, busananipun, patrapipun, pajoryanipun, ebaing asta hamimbuhi pratela cetha lan sanesipun ngantos tatak tanggo-tanggon prapteng ngendon mawat. Ampun setengah-setengah. Ngaten. Wonten malih mboten? Oh nggih, monggo. Nggih. Monggo, pundi rumiyin? Oh nggih, mriko riyen Pak nggih. Pak sinten? Oh, Pak Habib. Nuwun sewu, Bapak. Nggih. Menika wau usulanipun prantacara mbrangkep korik ngoten wau. Nggih. Nggih. Terus nampa nganten ngoten nggih. Nggih. Nika nek saged dipun putusaken saking permadani nek saged boten sisah. Masalah niku mbrangkep kecuali niku nek nampa nganten kalian korik saged kemawon jarakipun benten. Pripun nek upami ngoten? Ngaten nggih. Nggih. Mbah No, menika mbetahaken putusan kalian pengageng ya. Nek ngerangkep dos pundi pambiwara kok ngerangkep korik ngaten nika. Monggo menika wonten tembung ngomong ing swasana. Nggih. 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 Nek kula ngeten. Oh nggih, ha nika monggo. Nek saged mawon mbrangkep antawisipun nampa nganten kalih korik mawon nek saged dipun padosake tiyang. Ah, ngaten nggih. Nek saged niku nek nggih saged kemawon soalé antarane wis korik kalian nampi niku kan janggahipun kan rada benten jamipun. Biasane kan adu nikah rumiyin nembe korik gang nembe tesih nunggu malih ngoten. Niku saged kemawon. Tapi nek pambiwara terus korik niku nggih ora masuk akal ngoten. Niku dipun putusaken sak menika mawon kersanipun sami ngoten mawon. Kula nderek panjenengan terus pundi? Terus pundi menika? Sing ora iso korik, ora iso manata cara iki mesti. Wah, nika nggih. Terus pundi? Wonten tiga niku nggih, logikanipun saged ning etika wonten basa rasa menika. Nggih, estetika. Nek janjane nggih. Nek sing mboten saged korik nggih mesinipun, oh, ampun ah. Ngoten nggih. Nuwun sewu. Pripun Mbah No? Nek kula pun nate nglampahi niku. Nggih. Kula niku korik mbrangkep nampi purun tapi nek pas menapa niku pasrah kali korik kula mboten purun sakle jangipun sami. Ngoten. Niku kula kan matus kene. Saged nggih, saged. Lah niki nuwun sewu kula badhe nyuwun pirsa malih. Oh, masalah butuh dipun putusaken mboten nika karo. Diputusaken nah sonten nika pun bosan didil kersanipun mengko saking permadani mboten wonten keruwetan ngoten. Nggih. Nek permadani niku persaudaraan nggih kados logikane dijelikke mriku. Etikane niku pantes mboten pantes. Kados kula ngeten nggih saged pambiwara, saged dados pambagiharja, saged panampi. Kula duwe gawe dhewe ngoten niku nggih nyambat sanes. Mboten kula lampahi sedaya niku. Kula niku. Nek pas duwe gawe dhewe. Teng ponakan kula ngoten niku. Ana Pak Lek engko di sengguyung nggih. Oh nggih. Wis entuk panata cara sinten dak jenengan ale. Oh ngono. Iya, ngata iya. Engko sing teko nu mboten kula dhewe. Ngaten niku. Nggih. Wis, sampun? Nggih. Ngaten ingkang kalih. Oh nggih. Winginane kula nate pirsa wonten tangga dusun kula niku acara mantenan kok niku masrahke napa kalih kok aji gampange niku pasrah niku lho. Napa?
Jambi Sura niku kok diaturi bawa jenang gula. Malah MC-ne niku Mbah Topo. Mbah Topo niku pembawa acara radio Bos mbok menawi wonten pintu. Niku ngoten niku dipun keparangke napa mboten ngoten niku. Terus atur niku Bambi Sura napa pun badhe masrahke tapi kantun long tinampi nika wonten anu nika kok dipun aturi dandang gula ali-ali ngoten. Neng nggih sae tapi menika dipun keparangake napa mboten ngoten. Oh nggih. Pangsul malih kala wau nggih menika wonten ingkang garap seni. Seni menika mboten wonten. Ngaten wonten ingkang mastani seni menika menapa nggih? Ampun dipun pirsani bener apa salah. Iku kepenak didongokke mboten. Nek kira-kira dipun paringi bumbu dandang gula napa nika? Ali-ali nggih. Ali-ali. Kok para tamu kok ya pantes tur mboten ngilangi napa nika? Ngicali wos sing sedya, wos sing wigatos. Kula kinten mboten menapa-menapa. Ning upami kok nembang kula dherekaken kanthi bawa ali-ali. Pamenipun ngaten. Lali-lali jenang gula celali. Ngaten kira-kira pripun niku? Nggih, mboten sae. Mboten macem. Nek kita kok muandes tamunipun remen, lho malah sesuk niku tiwas kula larang jebul niku laris mergo sae. Bawanipun mboten. Kantun wonten anu ingkang baken benang merah. Nggih benang merah. Benang merah nika napa niki inti. Wosing sedya niku ampun ngantos ical. Kados ngoten niku lho. Naik prawuh. Durung dipasrahke kok dijabke. Besane duka-duka. Ora sopan, ora duga. Nah pambiwara pripun? Nah wonten ngaten dipun dangu rumiyin. Iki umbarengi Pak Naib pun rawuh. Mangke rawuhipun disebut tetep wonten long tinampen carane kados ingkang kula aturaken kala wau. Dipun panggi pethuke wonten kursi piyambak. Tembung-tembungan dhewe ngriki lamaran gen regut-regut dhewe lajeng Pak Naib kersanipun persiapan cek administrasi. Nek niku lha niku sami kemawon. Oh nggih. Bawanipun ngaten Bapak. Oh nggih. Jenang kula Barak niki apik niki nggih. Sae niki. Ali-ali aja lali. Ali-ali niki sule kula aja dianggep sepele kula mboten melu hamung ati tansah nggo ndeli yen dadi lara gelo sedih rinten dalu ketok-ketok kewala ngati-hati besok kapan bakal bali yen bali bejo kula Keplok nggih. Sambung. Ngaten. Kados Bapak Habib ngoten niku sae napa sae? Sae napa sae? Oh, sae kok Habib niku. Sae kok. Sae nggih. Nggih. Sae napa sae? Matur sanget mugi-mugi Bapak Habib laris. Menawi ngoten niku namung napa bumbu nggih. Nek long tinampinipun tasih wonten. Menika dipun cara kula nek menika garap seni, ngaten nika sinambi masang napa? Cincin. Nggih sae.
Upami mboten dipun tembangaken nggih wonten iringanipun gending kok. Gendinginipun kok ali-ali. Wonten ingkang ngersakaken ngaten nika, wah nek iku nggih ora macem diringi selawatan wae. Leres napa mboten? Nah nek leres kalih mboten niku kula napa nika? Pantes napa mboten? Nah nggih, uger mboten nerak napa niku? Benang merah niku. Tembange ali-ali apik, nek jebul ali-aline kari. Pripun? Wis penting dienggo foto, dijoli gelang karet cek wae. Engko sing asline sesuk. Ngoten pripun? Mboten lagi. Terus pundi menawi panjenengan dipun paringi bumbu ngaten nika. Namanipun improvisasi. Pripun? Lung tinampen. Menang mawi tembang pareng napa mboten? Nggih kanten napa nika? Komunitasipun. Wah, kene kok sing digawe tokoh ketoprak. Kono tokoh tayub utawa kopo padi. Lung tinampi digawe napa dipun garap seni, mambe tembang pareng mboten. Nggih pareng. Wong tata bagi ketoprak niku nggih ngangge napa niku? Ngangge tembang nggih saged ta. Lungguh muka para ngarsa cenggah nang piyayi banget ku mundut pawarti upami tata bagi dipun damel ngaten sing penting komunitasipun menika sarujuk nggih saged nggih Pak Habib nggih pami ngaten nek cara kula mboten menapa-menapa uger intinipun nika wonten nggih ning nggih niku senggakane kok mboten sareng kalian kendang nggih. Janji sabar terus aja kesusu kok malah kesusu niku. Nggih, aja kesusu kok malah kesusu. Ngaten nggih. Lah lajeng ngeten wonten malih anggenipun lung tinampi menika jejering pambiwara dos pundi menawi dipun suwuni pirsa. Pamenipun sinten nggih kalih cawi madam mriki. Panjenengan kalih panjenengan. Nggih pamenipun monggo. Nggih. Riki, nggih. Nggih. Salajengipun paragan sawetawis tawi peragaan simbolis lung tinampi pamenipun sanggan lamaran. Kula wastani sawetawis sami kathahipun ingkang dipun asta namung sawetawis kemawon ingkang dipun pendhet gambaripun. Cobi diaturke mriko. Tukang fotone teng mriki. Tampake, Pak. Nah, hadap kamera 1, 2, 3 cekrek. Ngaten nika non sewu. Salaman, Pak. Nah, senyum hadap kamera. Ngaten nggih. Sekedap. Ngoten nika. Wonten enggak. Wonten logikane masuk mboten nika? Masuk nggih. Oh nggih. Panjenengan meneh ngendika nek ning dialek Pati iki lho lamarane. Ngoten niku karo ditinggal kelangak jenengan pripun ngeten-ngeten. Oh. Logikane nggih mau dilongne karo ngaten mawon nggih. Ditampani nggih, sepenting tutuk kok. Diuncal aku ing mriku nggih saged. Pisang ayu pun pasrahaken. Wer. Tep ngaten nggih saged. Logika. Etikane pripun? Mboten. Ngendika mongko niku lung tinampen niku. Monggo Bapak menika tondo paning seting lamaran wujud kalpika kula aturaken dumateng panjenengan. Lho nembe ngeten iki dipun timbali tukang foto. Hadap sini Bapak. Menika mangke
kersa nampi. Bapak satu, senyum Bapak. Lho nampakna kok karo ngene niku pripun niku? Yen kersa. Lah menika rehning budaya kados ngaten menika. Mboten wonten ingkang ngleresaken utawi mboten wonten ingkang nyaruwe. Sing payu nggih sing niku wau. Yen kersa pamane jenengan salaman kalih kula tinggal ngelangak ngene. Bapak, oh nggih monggo. Pripun? Raosipun dos pundi? Nah. Mboten ngendika, mboten ateges trima ning biasane ngaten. Pak Yoto le ngendelno le. Nggih. Nyawang ae kok emoh. Ngaten nggih. Ngaten nggih. Nika. Lah nika napa nika? Tulodo. Lah mbok bilih menika sampun klajeng ngaten, wong nika seni malih ngaten nika seni. Kersanipun sae, Pak. Nek cara kula nggih anu, ning kula nggih kawon niku. Nggih. Ngaten nggih. Malah wonten malah mboten trimah wonten ing ngandhap nika. Sangu pancikan tukang foto niku. Nggih ya, kursi sak menten lho, menak ondo ngeten. Mriki nggih wonten Pak Yai. Gaya bebas, niku mancik niki. Nah niki Pak Yai teng mriki. Ngaten nggih sampe do trima ndak pripun. Nggih. Lah mbok monggo menika menawi panjenengan ngaten. Ngaten. Nek ditantang nggih ajrih niku. Lho saged kula marut jenengan, kula marut sing digawi. Nek gambar elek mboten tanggung lho. Ngoten niku dak pripun. Monggo menika menawi dipun panjenengan kewajiban panjenengan ngleresaken ingkang kados ngaten-ngaten menika ingkang bagen nggih. Sak elek-eleke wong, sak salah-salahe wong kancane nggih akeh. Sak bener-benere wong duwe kanca. Pramila ngibarat badhe ngrubuhaken taneman ingkang sampun bergat. Sampun krembaka ngoten nggih. Menika ngatos-atos supados mangke samudayanipun saged kalaksanan. Gandeng menika herbal ampun dipun kabari pisan lajeng napa menika? Binjing mantun. Bu guru nggih ngaten. Kowe tak kandhani bola-bali lele. Nek linggih aja ngono go. Kowe tak pandhani pisan kas anggere emoh. Wis kowe dadi cah nakal ya lah ora anakku wae. Ngoten niku guru yang keliru. Nggih terus mawon. Terus mbok menawa sesuk kudune sing sabar. Nggih mbok nangka kelas 4. Mbok nganti lulus ya ora mari. Ya ben sepenting niate panjenengan tetep nata. Ngaten nggih. Kados nika Pak Habib nggih. Nika menawi nek budaya niku kantun akeh-akehan bala Pak nika. Akeh-akehan bala. Nggih. Menika wonten nika manten medal sakniki ijab ngoten lho. Menika dipun iringi lagu. Wonten ingkang solawatan instrumentalia, wonten ingkang dipun derek ngangge saksofon, wonten ingkang nyuwun lagunipun Melamarmu, napa malih sing basa Inggris napa-napa niku. Ngoten niku sak menika nggih sampun napa niku? Sampun kuweleh wong tuwa-tuwa niku. Ya wis ben wong iku di luar napa niku? Di luar acara adu nikah. Rak sampun sah, sampun dipun dongani. Kantun maos janji nikah sikat tarik menika. Ngoten niku wonten trima ya wis kono. Karepmu wonten sing ngaten nggih. Wong nggih. Nyatane disawang wonten penggemaripun. Lah menika ngaten-ngaten menika. Nek kula piyambak nggih. Nggih nek entuk tak iringi gamelan. Sami ki mawon nggih nika. Ngaten. Nek kebugiro sampun pirsa nggih. Kebugiro napa nggih? Sampun pirsa nggih? Napa kebugiro? Kok dienggo? Kula nate dipun suwuni pirsa. Mboten dipun paringi nika napas terbangan. Terbangan apa rebana. Nek wis nanggap nggih nganggo menika kemawon. Nggih nek padha-padha rekaman nggih kantun nyuwun. Nek sing digek terserah nggih kula milih kebugiro. Awit kebugiro naminipun gending saking tembung kebu lan giro. Kebu menika dosa namanipun maesa, dosa lingganipun paes, tegesipun macak. Maesa ateges macao. Giro menika nyuwanten sora. Utawi wonten ingkang mastani
Giro menika girang nggambaraken binging manah. Mila pantes kala wonten nampi tamu kinurmat dipuniringi Kebo Giro awit kedah memacak rumiyin. Pelataran reget disaponi nek perlu dikarpeti omah dipun paringi napa nika? Dekorasi terus macak nggih. Polatan isih disebut Grapyak Semanak Giro nika. Mboten namung gadah damel teng griya ingaten. Assalamualaikum, kula nuwun. Pak D rawuh. Lho bar kok kamar mandi kok anduke telapo mengisor ora tutup, mendur ora tutup kok. Ngapunten Pak D nembe si adus niki wau. Nah niku mboten nduwe watak Kebo Giro. Kudune macak resik. Nggih, ampun dawul-dawul ngoten niku. Polatane sing Grapyak Semanak. Ngaten nggih. Dados tamunipun saged ngremenaken tiyang sanes. Ndak rugi kok nyenengno wong aku karo nyenengke. Bab wong Jawa niku napa ingkang dipun raosaken menika asilipun saking ngunduh woing pakarti. Sing mbok rasake saiki le janjane mbok akoni apa ora. Iku sing wis tau mbok lakoni ndek mben-mben. Nek ndek mben kowe kelakuanmu kaya ngono, ya ngene iki unduh-unduhane. Nah nek kae maune tumindake ngono, ya iki unduh-unduhane ngene. Sampun telas wekdalipun? Napa? Sampun? Ha nggih timbang benjing nggih mriki malih. Kok nek cara wong napa niku? Pati kok mulah-mulih lah apa? Ning kene dak wis sesuk ya tekan kene. Nika. Ngaten nggih, kula cekapi menika rumiyin. Benjing kula share napa nika? Mereka gandeng babakan kapanatacaran teori-teori sampun kula sisipaken wonten ing napa nika pergeping wicara. Nggih, carane pidato sing apik, carane ngomong sing apik sampun kula aturaken. Mangke kantun sekedhik teori kapanatacaran lajeng praktek. Mila mangke saged dipun share Mas Andi, Mas Indra napa Mas Andi? Mangke dipun share kula wiwiti saking napa menika? Paning setan, paning setan, nangge dipun waos. Wingi rak sampun dipun praktekaken ingkang nyandra Bapak Pras. Mangke ingkang nyandra panjenengan, ingkang acarani panjenengan, ingkang maragani nggih panjenengan sedaya. Saking kula bilih ing panginten cekap wonten cicir cewet kuciwaning atur amung saged matur wedang jeruk sotone kemiri menawi kirang mathuk nyuwun agunge pangsami. Cekas manten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Para kadang kula aturi jumeneng. Para kadang sumangga samya manungga puja wonten ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Nasa kanthi jumbuhaken kalian kapadosan swang-swang. Manungga puja kawiwitan. Manungga puja Perna Sugeng Kondur. Inggih matur nuwun rawuhipun kadang siswa bergodo 3 dosa kalih monggo sugeng kondur wonten dalemipun suang-suang pinanggih malih mangkih dinten Minggu ya monggo sugeng kondur akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.